Opa, peksi itu apa? Burung. Wah, burung, ngerti. Burung apa yang paling kuat di air? Burung apa ya? Burung apa Pak emangnya? Masa lu gumen, sing mirsani do ngerti kok. Ora. Bangau. Lah kalau nyaur iki lho. Heeh. Mung sing mirsani ngerti kok sampean mosok ora paham. Tak didoi, Pak. Apa? Burungnya orang yang mencari pasir di kali itu loh. Itu kan dikom suwe toh itu. Sik. Pak, paham ora sing diterangke Dian wi? Mboten nih Pak. Ora ngerti ya. Berarti kurang jelas kowe. Kurang jelas. Piye kurang jelas lho. Manuke wong golek wedi. Heeh. Ya wis wong golek wedi ning kali ngono kae lho, Pak. Walah ya. Wis ngerti dong, Pak? Ora tau roh. Pak, wis ngerti dong. Anu, sampun insyaallah. Oh, sampun. Wis ero kowe. Ya Anu ampun, burung rabi wis ero kowe iki. Burung toh? Oh, burung. Burung. Oh, burung sing ngomongnya sosis apa? Burung. Desa Pratani padha makarya ayo sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan. Rame-rame joget-gojegan. Kae-kae rembulan yen disawan kok gawe-gawe. Ayo
iku tambane apa asale saka telo yen rapet atine rada gelo oke Terima kasih. Nganggo gara-gara ya, Truk. Nggih, no. Ngibarate mesin ya didem luwih dhisik ngono kuwi. Mergo pagelaran wayang kulit ki durasine panjang rata-rata 6 sampai 7 jam. Yen iki mung gekeng terus sing mirsani suwi-suwi ya banjur kendu terus merasa bosen melihat pertunjukan wayang ngono kuwi. Ngono ya nggih. Mula ya ana kendune ana kencenge berwarna-warni beraneka ragam kreasi diaturake supaya para pamirsa wayang tidak merasa jenuh dan merasa jemu. Nah ngono kuwi. Heeh, bener. Mangka manut jam kuwi wis jam 1:30 esuk. Ya, Parandene isih akeh para sutresna budaya ing laladan Banyumanik sing kepareng nenggani mapan wonten ing halaman kantor kecamatan Banyumanik. Nganti meh jam 2 parandene isih akeh sing kepareng mirsani kuwi ora perkara lakone apik, ora perkara dalange becik, ora perkara sindene ayu, ora perkara penabuhe bergas. Namun ini adalah salah satu kepedulian penonton wayang Banyumanik terhadap lestarinya budaya Indonesia. Ngono kuwi. Ngono ya. Ya, bener, Truk. Wong sing jenenge wayang iki lak tontonan. Tontonane wajibe ditonton ngono kuwi. Mula yen digelar ngoyo-ngoyo kaya njere renek sing mresani renek sing nonton ki ngibarate iki muspra tanpa guna ngono kae, Truk. Nggih, kuwi leres. Mula peranan penonton ki penting, penonton ki baku kuwi tenan. Ah ya, Truk. Nggih, kaya ngoten niku. Wis to. Nadyanto apik kaya ngapa le mayang lek ora enek sing mirsani. Iki engko nuwun sewu. Kaya muspra tanpa guna sing kaya dikandhakake Bagong kuwi. Mula apresiasi yang sebesar-besarnya untuk panitia Hari Jadi Kota Semarang di Kecamatan Banyumanik dan juga para warga masyarakat sing kepareng rawuh ngestreni ing dalu menika. Ngono. Nggih, ngoten niku. Ya, mergo kelestariane wayang ki nuwun sewu didukung oleh berbagai elemen ya, Truk. Ya, Ora mau gumantung senimane tok, ning kabeh iki mendukung kelancaran kesuksesan jalannya pagelaran wayang kulit lestarine seni tradisi iki. Ya, Dadi ngantarane pelaku budaya karo pelestari budaya iki penting kabeh, penting. Nadyanto ana sing mayang, ana sing nyinden, ana sing nabuh, yen ora ana sing mirsani, renek sing nonton ya iki engko bakale garing. Ya, Enek dalange, enek senimane, enek sing nonton, ning kok ora enek sing nanggap, ki engko ya merongos. Ya, Pak. Ngono kuwi dadi kuwi gayung bersambut kaya ngono kae penting kabeh. Ya. Lah, mula kang mangkono gandeng seni tradisi iki dudu darbeke seniman tok, namun seluruh warga masyarakat di Indonesia mempunyai kewajiban untuk melestarikan, untuk merawat, ngopeni dan juga mengembangkan. Ayo, budaya iki ora mung wayang tok, seni tari, seni karawitan, seni liya-liyane. Ayo diopeni bareng-bareng men awake dhewe ora kelangan jati diri, ora kelangan roe, ora kelangan real cara sepure ngoten niku. Nggih, ngoten niku Mas Gareng. Oke, siap laksanakan. Mula ya semoga-moga adicara sing digelar ning kantor Kecamatan Banyumanik iki bisa lestari kaya sing wis-wis pendak tahun pendak hari jadi tetep wayangan terus. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Yo ngaturke panglipur isih dawa isih rong lakon itu. Ayo, Monggo engko rampunge paling gara-gara iki udakara jam 2 punjul. Bar kuwi salya mati iki jam 3. Sengkune mati iki jam 3:15. Duryudana mati iki jam 3:30. Tancep kayon jam 3:30.
Lek ngencepne kok suwi men ngenteni apa? Petung sik gelem dincepi apa ora ngono lho. Untuk mah dincepi enggak mau nolak ya ade malah dipulesekke to. Nah iya to. Kudu angon rasa ngono aja dipeksa apa-apa lek dipeksa malah ora apik dadine. Kudu seneng karo seneng, ikhlas karo ikhlas ngono kuwi. Iya, tancep kayon kuwi, tancep kayon kuwi. Ha iya. Kok iso endinge wayang kok iso tancep kayon. Iya tancep tegese lak ya leren, kayon ki kayun ki karep. Mula karepe menungso kaya kayon iki lho. Ana sing pengin kaya buta nggawa gada, ana sing kaya macan serakah, ana sing kaya banteng nyruduki kancane. Ana sing kaya kethek kaya ngene mung bengak-bengok golek wowoan, ana sing kaya kidang dan lain sebagainya. Iki engko yen awake dhewe tumindake apik, bakal mlebu swarga liwate kene iki lawang iki lho. Iki lho, mlebu swarga rono. Ning kok capok lek tumindake ala, bakal digebuk karo buta loro iki. Iki mungkar nakir iki loro iki. Terus akhire awake dhewe digodhog ana neraka jahanam. Simbole neraka jahanam apa? Diwalehi neraka lho iki. Lha, ngene iki neraka iki buta melek. Turu ta, Mam? Kok Mam iki lho ora. Neraka kok Mam iki lho ora senengane. Ngono kuwi filsafat hidup. Ya. Cobi kula nyuwun ingkang pelok langkung rumiyin ya minangkane anak-anak caksi lover sing ado-ado saka Pati, saka Ngayogyakarta, saka Kediri kuwi pengen ya kuwi ngersakake meh Rahina. Wah. Menyuruh no malian. Ora suluk ora ning iki langgam Rahina. Lah nek tak kira meh Rahina. Ora ngono kuwi. Tembang. Menawi mboten lepat menika bawanipun dandang gula lik sampir suling ora lek suling lek suling cobi Bu Kesi apa sapa Mas Taslim ayo Mas mang bawani Mas ayo coba kaya apa bawane Mas Taslim luwih dhisik coba apa mambengi iki wah tenan ora nek Mas Taslim iki Mas Sulama karo Mas Joko iki lek apa iki girong ora gelem nek lesean nganggo kursi dhuwur dek ayo ben ketok ngono kuwi. Nggih. Monggo Raka Mas Muhammad Taslim Al-Had. Nggih. Lah kok wis apik tenan suarane, lancar sukses ora lali Mas Taslim, aja kuwatir, mulih sesuk tak gawani melon. Lho kok malih kembar no? Oh iya. Malah ora. Monggo Mas Taslim. Ayo rowang hangayai karati ora kendhat pambanguning desa pinuti mure supaya tansah maju ngupakara karang lan tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapa Hari ingkang saking Srondol Kulon ing sampun keraya-raya nalika semanten nderekaken para panitia Bapa Mursid tindak wonten Gubuk Kulon Jaten Karanganyar kanthi dawuh lumantar WA. Alhamdulillah Mas Dalang taksih kathah ingkang kepareng mirsani. Inggih sembah nuwun Bapa Hari.
guyub rukun tumandang asengkutku temadadya tata haraja handa yani sandang pangan yekti sugeng dalu sugeng ayahi karya dumateng Pak Dalang mugi pinaringan lancar samudayanipun nggih salam hormat saking Bapak Balawa nggih monggo mlebet jero kutha desa iki dudu sinden. Iki mung seneng karo sinden. Kok kuliahan nggen seni mboten. Lah kuliahe ning Ngayogyakarta. Kampus ngendi? Kampus Ahmad Dhani Dahlan. Dahlan. Udane to udu ngawut ae. Ning mbae kuwi piyai sing desus marang basa Jawa. Tamune pirang-pirang ning Karangpandan kono endi wong golek dina. Endi golek dina sing apik nggih rabi nggih ngedekne omah, nggih sunatan, lho apa wae iki tamune pirang-pirang nekseni dhewe. Apa? Ngono kuwi. Ning malah duwe putu jenenge Anin, semono gedene rung enek wong lanang sing gelem ngono.
Yen padoske to, Pak. Ha iya, seleramu angel ram, golek gedhe dhuwur e. Ha iya. Monggo gedhe dhuwur nggen ku enake patung Werkudara nang nggen gladak kae. Lah sing padose sing ngoten niku kok, Pak. Nah, ora. Saiki njajal buktekno lek sampeyan iki piyai sing jan bener-bener nyeni, ngerti sastra. Amit pasang Kalimantabe ngene njajal. Ayo. Buktekno aja ngisini-sini. Ayo caksi lover kok. Waduh. Wah, niki mboten briefing niku kula ndrodok lho, Pak. Alah, nyapa? Wetenge ora lara arep briefing nyapa? Hubungane. Nggih mohon izin nggih kagem sedaya warga masyarakat wonten Banyumanik. Heeh. Amit, ayo. Nuwun kula nuwun. Amit pasang Kalimantabe sinabetna ing Iloduni, dumawah ing Tawang Toang, kalisa ing Tulah Manu, tinebihna ing Sesiku Tuwin Bebendu. Pun ngoten mawon Pak, izin kula. Lho, kowe iki nglestarekke wi basane dhewe, basane kakek moyange dhewe kok iso izin iki karepmu ki piye? Kudune kowe isine terus lolo gue mongko cah Karang Pandan. Lah kuwi isin. Mula amit pasang Kalimantabe. Lho wis apik. Liyane biyen kon amit pasang Kalimantabe malah amit-amit jabang bayi. Ha iya ngono kuwi. Ya apik, jos. Jadi tak jaluk caksi lover, jangan Anda hanya seneng dengan hiruk pikuk dan juga hingar-bingar di dalam pertunjukan wayang. Neng piye carane mlebu neng kene iki lho, mlebu rene iki lho. Aja mung rono tok. Ya, iki kudu digatekke. Mula caksi lover tak kei tugas. Ayo gawe deskripsi sajian, gawe sinopsis, men ngerti karo alur cerita. Aja mung alure bintang tamu tok sing kok ngerteni. Ya, mergo yang nganti kowe mung senengmu karo bintang tamu, senengmu karo lagu-lagu tok, senengmu karo bab sing humor tok ngono kuwi, bakale kowe iki nonton wayang ora entuk apa-apa. Ning lek gatekke cerita karo wejangan, karo piwulang, ada nilai-nilai kehidupan untuk kita mengarungi hidup bermasyarakat di negara kita Indonesia. Ngono kuwi. Ya, ngono kuwi. Ya nen coba ya apa? Terusno. Monggo Simpang Lima Ria, Lapangan Pancasila, Bolo CFC niki kami jenengan. Simpang Lima. Sasana rame rakyat gede atine, ing Jawa Tengah poso makan bangun, jero kutha tekan desa ngadesa, saben dina minulya Simpang Lima diguna.
Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Menika ingkang kepareng rawuh wonten ingkang kepareng ngersakaken lagu Podang Kuning kagem sedulur Semarang sedaya. Matur sembah nuwun menika naminipun sinten? Pak Munawan. Nggih. Pak Munawan ingkang ngersakaken. Ya. Sing nembang sapa, Truk? Ya tak nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasiroh bebarengan karo Mbak Okvalica. Ya. Men jumeneng tukung luwih dhisik. Mangga, yuk. Sampeyan ngerti Mbak Dian, tukungnya apa to? Pitik to, Pak? Loh. Oh, salah, Lho. salah. Tembange ngarep iki lho wis njlentrehke to. Tukung terus Angon bebek. lah tukang angon bebek kuwi jenenge Tukung. Tukung ngono kuwi. Nek tukul? Nek tukul. Tukul. Lah tukul lek pancen tukul ndang dikerok apa piye ngono. Ngono lho ya. Ngene maksude. Kuwi ada pesan moral yang sangat luar biasa. Wong ngangon bebek, yen ngrembug bebek kae ya, nuwun sewu. Titenono rata-rata lho. Anggere bebeke wedok kuwi cacahe 50, engko lanange mung 1. Kok saged, Pak? Lho pancen ngono kuwi. Lah, ngono ki lak apa to? Mempunyai pesan yang sangat luar biasa. Wong lanang iku kudu tanggung jawab. Tanggung jawab marang sapa? Yen bebek ya tanggung jawab karo nun sewu si betina bebek sing cacahe 50 kuwi mau. Wong lanang ya ngene pancen wani hidup berumah tangga ya kudu tanggung jawab sawutu ya marang bojo, marang anak, putu dan lain sebagainya. Mula bebek lanange kuat banget. Buktine apa? Siji musuhe 50. Njajal apa mau wong? Siji musuhe 3. Musuhe 3. Nggih. Lho, 3 iso engko digilir sik iso kaya ngono kuwi. Lek 50 kan ya abot kaya ngono kuwi. Lah ngono kuwi. Tegese iki tentang tanggung jawab seorang laki-laki. Padha karo Piyai Putri. Ngapa kok wong Jawa iki kok Piyai Putri sing nyindani do ngangge gelungan. Gelungan ngapa ta sebabe kok neng ngemburi ora ning ngarep. Napa tegese nadyan ta wong wedok sosok diarani kanca wingking. Saiki pamane wong rapat ngene, sesuk menudarane apa? Kirangan kanca wingking. Kanca wingking iki tegese wong wedok. Ngono kuwi. Tanggung jawabe abot, nggo acara apa wae. Kaya hari jadi, kaya wong mantu, wong apa jenenge apitan, wong sunatan, resepsi apa wae. Yang terpenting adalah wanita, mergo wanita yang meracik dan menyuguhkan makanan untuk para tamu semuanya. Lah ngono kuwi. Tepuk tangan. Ya jajak ora ngono kuwi. Mula ya apik ngono. Ya. Nggih, Pak. Dan mila temenanan. Coba kaya apa? Dibamani luwih dhisik. Ayo. Semarandana, ayo. Ayo, Pak. Sing tak warai ke lho. Kowe kudu manut lho, Pak. Ora melu Sing tak warai ke lho. Iya. Nadyan wujud temung peksi. Okva, peksi itu apa? Burung. Wah, burung, ngerti. Burung apa yang paling kuat di air? Burung apa ya? Burung apa Pak emangnya? Masa lu gumen, sing mirsani do ngerti kok. Ora. Bangau. Lah kalau nyauri ke lho. Mung sing mirsani ngerti kok sampean mosok ora paham. Tak didoi, Pak. Apa? Burungnya orang yang mencari pasir di kali itu loh. Itu kan dikom suwe toh itu.
Sik. Paham ora sing diterangke Dian wi? Mboten nih, Pak. Ora ngerti ya. Berarti kurang Iya, jelas kowe. Kurang jelas. Piye kurang jelas lho. Manuke wong golek wedi. Heeh. Ya wis wong golek wedi ning kali ngono kae lho, Pak. Walah ya. Wis ngerti dong, Pak? Ora tau roh. Pak, wis ngerti dong. Anu, sampun insyaallah. Oh, sampun sampun. Wis ero kowe. Ya Anu ampun, to burung to, wis Pak. ero kowe iki. Burung to. Oh, burung. Burung. Oh, burung sing ngomongne sosis sapa? Burung. Ah iya, tadi tembang-tembang iku kudu ngerti maknanya apa Nggih. gitu. Ayo. Ya terus, Pak. Ayo. Ayo Mbak Dian, lanjut. Dian. Kok wae ngakon aku to, Pak? Ampun, Bos. Ampun, Bos. Walah. Aduh, dipecat lagi Mbak Dian. Alus manis nengsem make. Apik, jos. Terus yang Waswingken goleki Golek isi. Wiratmaya. Put. Salah, Pak, salah. Salah ya, Pak. Maaf, Pak, ora ngerti aku. Golek si podang jenar. Jenar ya apa, Pak? Kok takon terus to, Pak? Jenengan ki, Pak. Lho sarjana seni ya awakmu ki. Lah kan aku kan tari, Pak. Lho tari masa ning kono ora diajari bahasa Jawa? Anu, dikit. Lah dikit mula tak takoni lek ngerti ya syukur ora ngerti ku ya takono genti ning aku. Genti aku takon karo kowe dadi kaya cakil ki lho. Ayo nah ya. Ngerti ora jenar? Napa, Pak? Hah. Jenar niku. Lagune apa to? Ngono di logika lagune ki apa jeneng? Anu, podang Podang kuning. kuning. Berarti yang podang jenar adalah podang Kuning. kuning. Oh, Bener. oke. Lah ngono ki ngerti. Lek seto. Pengendang tari ngono tak kopro ora. Apa seto? Setoi pemain WO, Pak. Hah? Pemain WO, Pak. Seto kuwi putih kuwi seto. Nggih. Lek argo kuwi apa argo iki? Argo apa? Gunung. Lah sing mirsani ngerti argo iki gunung. Nggih. Yen argo dwi kuwi apa? Gununge Gunung kembar. Kagong elek ora, marai sastra malah ngawut ya ora seneng. Terus Pak, aja diawut-awut ning kemalan ora. Yo. Yo. ibu bunga ing atiku Tutupen Mbak Dian. Lawange Pak kudu wae. nyanding bisa dadi tombo Iki lho, Mbak Dian bareng sampean nembangi langsung ingkang Rama WA-ku. Towi lho Pak Murah WA-ku tak kira nesu. Lah jenengan suwe ramayang ya ora di WA to, Pak? Tak keprok ora. Mungkin wingi ya bar Ponorogo bar Kemedion kowe ngono Suramayang. Iki lho Mbakmu selamat hari jadi Kota Semarang ke-478. Semoga lebih maju dan berkarya dari Pak Marsono, Bapak Sinden Dian. Dian adalah sindenya Ki Cahyokuntadi. Wah, iki lho. Nah, aku manut ning foto nggen Facebook. Ini adalah dalang dan sindenya. Fotonya aku karo kowean. Ayo.
Apa ora? Anake ngakoni ora? Ora, ayo. Nggih. Ngono kuwi wong pakmu karo aku kompak mosok kowe ora tunduk karo aku. Nah. Ngono kuwi. Ayo. Tembangipun podang kuning. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga warga masyarakat Banyumanik Kota Semarang terbang tinggi ke zaman penuh dengan keemasan. Yuk, dados podang kuning, yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasa. sangat luar biasa.
saking bareng kene saking tulisannya apa ora roh. Napa niki gepeng ronde? Nggih. Nggih, leres. Oh nggih, nggih. Anggota PWKS. Nggih. Penggemar wayang Ki Sucahyo Kuntadi. Saking Jalan Damaraya, Podang Kuning, Podang Sari, Banyumanik. Nyuwun lagu Sesideman karya Bapak Haji Sukron Suwondo sing nyekar mantune Pak Sukron. Wah, sapa iki? Mantune nusul rene lho, mantune iki. Sapa iki? Iya. Mantune sapa? Ngacung, mantune ngacung sing ndi mantune Mbah Sukron. Ayo. Sing ndi? Acung ayo. Aja ngono ae isin lho aku, wis tuwek lho. Mbok aja ngono lho, kabeh wis ngerti lho lek aku ki mantune Mbah Sukron. Ngono kuwi tak kongkon ngacung ya gelem ngacung ngono lho. Lho aku sawarku sampean kleru ngono lho. Lah ngene jenenge ngowahi kodrat mung biasane ning omahe sing ngacung aku malah kowe. Pak, ngene ngerti, Pak? Ngacung ngono ngerti? Ngacung ngerti? Hah? Piye? Hah? Ngacung lak ngeten to, Pak? Ngene apa ngene? Hah? Ngene. Kok iso ngene sebabnya apa? Lah kan ngacung. Maune kan ngene to. Ngacung. Ngacung. Oh iya. Ngacung. Oh iya ngerti ngacung. Bocah iki kudu diterjemahne. Wis to. Aku ki ngerti. Angger tak gawake sinden ayu wis polahmu ra karo-karuan, Pak. Lah aku ki pola gur ning panggung buktine ning omah karo kowe bosok ora. Nggih. Bu kesi kula nyuwun wedang. Ra iso gawe apa piye? Ayo. Ya enggak lah. Nyuwun teh. Kono udeg dhewe kongkon arere apa piye? Nyuwun susu. Lek susu kene tak lerne. Ayo. Jangan percaya. Jangan percaya. Kula niku kan seorang istri yang setia, penurut kalih suami. Setia. Sebagai pelayan panjenengan, Waduh. siap. Nggih kula niku teng griya niku biasa umbah-umbah nyapu ngepel, olah-olah ning sok nggih diolahi ngoten niku. Nggih. Sing ra penak. Fa, kowe diolahi yo ngerti, diolahi. Diolahi, ngerti ra? Diolahi lho. Hah? Kayak diadon itu, Pak, diolah. Oh, diolah. Ya. Bu Kesi kok merasa diolahi itu maksudnya apa? Tahu nggak? Berarti Bu Kesi diadon berarti, Pak. Diadon ya? Diadon. Oh iya. Ya senep. Ayo. Bener iya. Ayo bener Pak. Bener. Ya coba kaya apa? Ya Bu, engko didum, bawane didum. Ayo, coba kaya apa? Wiwit saking apa mau jenenge? Malah lah diolahi, apa mau? Sesideman. Oh iya, nggih. Bawane mengke diurut nggih. Diurut Didum, ora kesel. didum. Ayo. Ayo. Nyapa to ngono ki. Sesuk tekan omah tak pijeti. Mijeti apa? Sesuk awakmu wis sibuk. Tekan ngomah gen arepe latihan Kartinian. Niki sesuk bengi ndalang, sesuk bengi. Tenan niku ndalang Bu Kesi tenggen kula. Ning ya kuwi ora tak streaming. Nglek-elek kan aku isin gitu. Perdana ndalang sesuk. Oh, wah lakone Sri Kanti. Iya, Sri Kanti ya. Ayo. Anggere mulahne wayang perang no apik tenan lek merangne no. Angger perang dalang lek lanang kudune mak bedheke ora nguk. Ngono. Ayo nggih. Saking Mbak Sundari cobi, Mbak Sundari nguk monggo. Ayo. Kuwi paling nguk lek kuwi. Astagfirullahaladzim. Jadi Sudah Pak. Stop, ini stop. satu-satunya sinden Madangkara sing ora tau lali le subuhan. Astagfirullah. Alhamdulillah wingi ning Ponorogo no. Alhamdulillah subuhan madhep ngetan. Ya aku ndek. Kan melu-melu jenengan, Mas. Iya. Lah aku ki kleru tenan arahe. Lah nggih. Mas aku kok masjid nggen magriban berarti madhepe rono. Bareng aku rampung diprotes karo sinden-sinden Mbak Lia. Padahal sampean mau lek salate madhepe ngalor. Sing ngomong sapa? Aku yo gah dilokne disalahke. Aku nadyan madhep ngalor tak ongkek ngulon ngono aku nggih. Dadi salat kok diongkek lho ora ngono. Banyol yo manyol aja ngawut ngono lho senengane. Monggo Mbak Lia nguk. Nah, coba kaya apa nggih. Melek atau
wiwitane Mambu keong. Andek, yuk. andare sang peke priya bagus kang olah budaya Hop, oper dilangkai dhisik Mbak Mata Najwa. Iya, Sowan menyang kutha gedhe sak garis engkas, Mbak. Bendera Treska yung Hop, Winong. Winong milik kita bersama. Winong memang untuk Anda. Nguk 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 nguk. Ayo. wut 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 But but. But semrawut ayo. Ayo tidakmu. Masa tak ngene. Ayo. Ayo. Kaya mangan mie ayam ngangge setik dadakan. Tenang ayo. Dinang ayo. Esok. Tenang ora. Slendeng kuning kang saking Ukir ya apa, Pak? Ayo, ukir ya apa? Ayo. Ukir, ayo. Ukir. Ukir, ayo. anu to Pak anu Anu nih sapa? Nah, anu, ayo. napa Pak kok mboten ngerti Bukir sih tak omongnya mau nguk-nguk mau lho, kuwi bukir. wut Oh, kuwi bukir ora ngono kuwi. Sampai ke budak. Ayo. Golek tak critakne tenan ora ngerti-ngerti tak gambarne ngono. monggo Pak digambarke mawon Bunder nih. Yo ora. Sing marai wayang haram iki omonganmu kaya ngono kuwi lho ora. Yo anu, Pak, yo. Ayo. Aku ya anyel lek wong wedok anggar foto dadane tutupi ngono lho. Jidat-jidat lho kan mending ngene nek tutupi ngono. Ngopo to? Ayo mending ngono lek ra ngono melet. Iya, Pak itu. lah kan Ora imut sopan. Pak Ora sopan foto. Lah aku yang anggere ndelok ning storymu kowe ngene aku melu. Wes. Astagfirullah Elek ora. Ya tak te lho engko. Yo, Pak. Aja ngono lek foto ya. lah pripun Pak Nggak sopan, ora. berarti gimana gini Pak gini Pamara kena dimpet meret tadi dia. Ayo, Pak, ayo. Ayo. Wah, anti ngiler. Gara-gara kuwi ya ora, ayo. Ayo, Pak. suara kurang pramana
bengi kelingan ukir mau kok kowe ora ayo. Ning ayo. Ning wasis angungro Tanya lagi. Ora, meneng kok. Terus Iki Bratayuda ora kaya ngono kuwi ora. Iki tokan takon ora. Ayo. Mbak Dian. Ayo Mbak Dian Sastrawardaya. Waduh iki. Coba. angungrom marang bendara. Matur nuwun menika dipun susul kalian para kadang-kadang dalang. Ilane, sapa, Truk? Sepisan Mas Jati. Putrane Pak Joko Edan. Nggih, Mas Dalang Jati. Dua, Mas Dalang Lopez. Oh, dalang ta ngene. Lho, piye to luar biasa panjenengane iki. Luar biasa. Men kaya tau gundul kan lho pian-pian. Ya, mulo diterokke karo Mas Taslim kuwi. Ayo. Yen tau linggo jejer wong loro mongko ning ngarepe sinden. Lho, sapa iki iso ngligo iki batinku. Mas. Gak kene, Mas. Wis ana gak bakong ora. Mas gak kene. Ayo. Ya Mbak Dian, ayo. Tiasu lestya Alah picer. picer Ngomong to kan jero barang. ngincangake ales. Bareng yuk. Ayo terus no. Ayo masuk. Nggih. Aja dintekne tanggal 10 rene neh. Dik, Rok, lu. Terus tresno Mbah Sukron sing dimandat. Lha Bu. luweh becik patenana timbang marang kula
Syaratnya kula nyuwun selain Mbak Lia, Bu Kesi bisa berdiri. Ayo. Berdiri ngerti Pak? Ngaryo ngaryo. Kok takoke senengane ora. Monggo. Urip ana utak anak-anakku semuanya. Ya, macetne lakon isih loro sing rong mati. Ha iya. Nek ngene diceritakne wis lho jane. Lah ngono rasa gawe wayang karo gamelan piye ora. Ayo nderek nyimak gemelaring Bratayuda Prabu Salyapati sing maju. Nah.